Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Saya harap kalian selalu dalam keadaan sehat, selamat dan selalu bersemangat. Pagi hari ini Basa Jawa kita masuk ke pertemuan yang ketujuh, yaitu tentang ulangan loro budaya. Sebelum kita masuk ke materi, kalian harus mengetahui kompetensi dasarnya terlebih dahulu. Kompetensi dasar untuk materi hari ini yaitu mengidentifikasi struktur dan unsur kebahasaan dalam teks sesuai ragam bahasa dan gaya berbahasa, yaitu basa rinenggo utawa lalongen. Indikator pencapaiannya yaitu ada 4. Mengidentifikasi berbagai jenis ragam bahasa dalam teks. Yang kedua, mengidentifikasi berbagai jenis gaya bahasa basa rinenggo dalam teks. Yang ketiga, menganalisis struktur teks yang memuat ragam bahasa dan gaya bahasa basa rinenggo. Yang keempat, menjelaskan makna paribasan atau paribasan yang terdapat dalam teks. Kalian simak videonya sampai selesai agar kalian bisa mengerjakan tugas di akhir video ini ya. Teks mawa ragam basa lan basa rinenggo. Apa itu ragam basa? Ragam basa gegayutan karo basa mau, apa, kepriye, sapa, kapan lan ana ngendi basa mau digunakake manut keperluane. Mula ragam basa kuwi bisa kapilah-pilah manut daerah utawa wilayahe, situasine lan panganggone. Ragam basa Jawa yang dideleng saka wilayahe diarani dialek. Tuladhane ing Jawa Timur ana dialek Surabayaan, Malangan, Bojonegoroan lan sapanunggalane. Yen dideleng saka kahanane bisa kapilah basa formal lan informal. Nah, yen dideleng saka panganggone kapilah maneh manut kanggone lan sapa sing nganggo. Manut kanggone awujud yaitu basa lisan lan basa tulis. Basa lisan digunakake kanggo sarana komunikasi lisan ing pasrawuhan saben dinane. Yen basa tulis sakliyane kanggo komunikasi kanthi tulis uga ngandharake ide, panemu, gagasan lan pemikiran rupa gancaran utawa karya sastra. Nah, itu tadi ragam basa ya. Dideleng saka sapa sing nganggo ragam basa gumantung marang tataran pendidikan, pakaryan lan lingkungan minangka titikane saka unda-usuk ing basa Jawa. Pranatane unda-usuk basa Jawa uga diarani unggah-ungguh basa. Nah, unggah-ungguh basa nanti kita bahas di bab berikutnya. Yang pertama basa rinenggo, ini yang kedua ya, basa rinenggo. Basa rinenggo yaiku salah sawijine lelewaning basa, gaya bahasa, asil kaprigelan, olah basa minangka sarana olah rasa, olah jiwa, lan olah karsa. Basa rinenggo yaiku basa kang direngga. Rengga tegese yaiku paes. Nah, jadi basa rinenggo tegese basa sing dipaesi utawa dipacaki supaya luwih apik, indah lan ngresepake. Jadi basa rinenggo ini sudah berubah dari bahasa aslinya ya. Basa rinenggo sing dadi underane rembug ing ulangan iki winates paribasan, bebasan, pepindhan lan saloka. Kita sekarang membahas tentang bebasan dulu. Bebasan yaiku unen-unen kang ajeg panganggone duwe teges pepindhan sing dipindhahake utawa dibandingake kahanan lan
ulah kridone manungsa. Kahanan tuh maksudnya keadaan manusia tersebut. Tuladhane yaiku di sini Budinan beri contoh nglungguhi klasa gumelar, tegese mungkari nemu penake. Nglungguhi klasa gumelar tegese mungkari nemu penake ya. Tinggal merasakan enaknya saja kalau di bahasa Indonesia kan ya. Nah, suduk gunting tatuloro tegese atau artinya yaitu tumindak ora bener pisan jalari kapitunan rong warna. Tuladha sing ketelu yaiku nututi layangan pedhot. Artinya di sini utawa tegese mburu barang sepele sing asile ora sumbut karo rekasane. Maksudnya di sini mengejar sesuatu yang sepele ya, tidak sesuai dengan apa yang dia dapat atau dia rasakan. Sing keloro yaiku saloka, unen-unen kang ajeg panganggone. Duwe teges papindhan. Papindhan itu maksudnya di sini seperti kalimat pengandaian atau perumpamaan ya. Sing dipindhahake utawa dibandingake wonge. Tuladhane yaiku asu belang kalung wong. Tegese wong asor nanging sugih bondo donya. Maksudnya di sini seseorang yang merendah tapi dia memiliki kekayaan yang berlimpah tetapi tidak sombong. Cebol gayuh lintang tegese wong segang utawa melarat duwe gegayuhan sing mokal kasembadan. Tuladha sing keloro kacang ora ninggal lanjaran. Tegese sipate anak ora beda ado karo sipate wong tuwa. Nah, sing ketelu yaiku pepindhan, yaiku unen-unen sing duwe teges emper-emperan utawa irip-iripan diumpamake kanggo mbangetake. Lumrahe nganggo tembung lir, pindha, kadya, kaya lan liyan-liyane. Tuladhane yaiku ana 3 ketiban daru tegese bejo banget. Sing keloro sumbare kaya bisa mutung wesi gligan. Tegese kaya ora ana sing bisa ngalahake. Sing ketelu srawunge kaya lenga karo banyu, tegese ora bisa rukun. Sing kepapat yaiku paribasan, yaiku unen-unen sing ajeg panganggone ngemu surasa wanta. Surasa wanta itu artinya seperti perasaan ya, hanya perasaan. Tuladhane siji kebat kliwat, gancang pincang tegese tumindak kanthi kesusu asile ora bakal maremake. Maksudnya kalau bertindak terburu-buru hasilnya tidak akan memuaskan. Sing keloro anak pola bapak keprodo tegese tingkah polahe anak dadi tanggung jawabe wong tuane. Nomor 3 adigang adiguna tegese ngandalake kekuatane, keluhurane lan kepinterane. Nah, itu tadi ya materi kita tentang ragam basa. Tugas kalian hari ini yaitu tentang nyimak teks mawa ragam basa lan basa rinengga. Teks pacelaton ing ngisor iki wacanen banjur jinglengono tembung-tembung sing dicithak miring. Nah, ini di sini ada percakapan. Kalian baca sampai selesai dan di situ ada tembung yang tercetak miring. Kalian artikan,
Kalian bisa melihatnya di buku Pepak. Di situ ada tentang ragam basa lan basa Rinenggo. Insya Allah di sana ada semuanya. Di sini ada percakapan Darmi karo Marni, janur gunung kadingaren Mbak Yu, ketiban daru temen aku. Panjenengan isuk-isuk kok wis tekan kene? Gek kok sajak lemes kaya wayang ilang gapite ngono. Ana kersa apa? Nah, janur gunung karo kaya wayang ilang gapite ngono itu kalian cari di buku Pepak. Tegese apa janur gunung lan kaya wayang ilang gapite, artinya apa kalian cari ya. Nah, Marni di sini menjawab, "Iya, Dek, mung pengen genahake perkara wingi kae lho. Aja nganti kriwikan dadi grojokan." Kriwikan dadi grojokan tegese apa? Aku kuatir yen nganti ana salah paham. Darmi menjawab, "Walah Mbak Yu, wong prakara sepele bae panjenengan ora perlu kuatir. Wis beres kabeh kok." Marni jawab, "Dadi perkara wingi kae ora ndadekake pinggete atimu to." Pinggete atimu itu tegese apa ya? Darmi menjawab, "Ora kanggoku yen ndak terusake loro ati. Kaya rebutan balung tanpa isi." Nah, rebutan balung tanpa isi ini kalian cari juga tegese apa? Ora ana guna manfaate kanggo awake dhewe. Marni menjawab, "Matur nuwun ya, Dik, apuranen aku sing mung kaya bela melu seton. Mung anut grubyuk kaya bela melu seton tegese apa kalian cari juga." Nah, saya kira materi hari ini sekian dari saya. Semoga tugas yang saya berikan bisa kalian kerjakan dengan baik dan dengan sungguh-sungguh. Setelah selesai, jangan lupa untuk mengucapkan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Semoga materi hari ini bisa bermanfaat untuk kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.